wayang iki untuk wayang mau digorene jenenge wayang cilik jaman loro iki nek apa jaman urung ditake Pakde kalau iki nang Mbah Gun dikeki wayang cilik dijenenge Anom Kancil matur nuwun muga-muga anak-anakku generasiku iso nyembadani khususnya seni pedalangan ana ing Kecamatan Kismantoro mugae nang tataran Kabupaten Wonogiri. Pakde napa tasih enggak? Tasih wah Mas Pedro. Rumah saya nek nyambut gawe ku ora karo Pak Dino niku cara semangat ki baru 44. Nggih, itu sih negani. Nah, ger mau gundal gandul wis. Ngendine ger ku gede gundal gandul kan ning YouTube to, Pak. Tak rungokke mergo ya oh jebule pekan maneh Pak Di Sutino. Wah iya, anu. Nggih, Mas Pedro. Pun Pak Di, favorit. Non favorit ya. Favoritnya kalau jenginan. Nggih, kan. Kaya seiya dan sekata Pak Di. Jenengan duit kali diinar ku jane. Elok. Iki ajeng duit malih. Monggo sak kepaningipun. Ya karo tak ngendoni kahanan masa saya tuwek Mas aku saya gendut to dina. Nggih. Ora kaya anu Mas Pedro. Nggih. Wonten pamanggitan saking nggih. Ngeten nggih monggo. Tresno Sasise Asto. Oh, Tresno Sasise Asto. Nggih, bawanipun sesarengan. Oh, ngaten apa benjana. Nggih. Iki mau ket sore kok ya urung sinten Mataram tadi apa ya saiki urung kegugah ayo nduk ina jumeneng Mataram duduk. Kula tak ndek wonten mriki mawon nggih. Kula tak ndek wonten mriki. Pripun maniku? Wonten mriku. Nggih, kersane panjenengan nyengel wonten mriku. Nyengel kaya lawuh. Nggih. Pripun? Bobo. Kalian jenengan. Nggih, siap. Panjenengan rumiyin diajeni. Kula rumiyin. Oh, nggih. Nggih. Salendro iki wong. Nggih, Salendro. Astaga. Nano sak pinten Pak De? Nano. Rino wangi sama uci memuji wong seleramu sing lanang kenapa sawang lalu terus piye monggo rekoso jenengan lampahi iya wong ayu ku jiwa kang tak rasake ora kena ora ana demit galu ora ana menungso kang hang labu wong kang citra tresno mung sak sisih
Mosok kasihan ben. Iya ning sing senggak kasihan dhewe. Pripun? Yo sinajan Nggih. tresnaku mau sebelah tangan. Nggih, pripun? Tetep sayang padamu. Wong Mosok basane sayang. Cara bahasa bahasa Mas Degrek kok niku. cara bahasa Inggrisnya I love you full. Oh iya betul. Arep yo pun barang. Monggo diajeng. Dugi pundi? Iya. Endah Brian samu Sesarengan iki. Nggih. Bareng-bareng. Gusti paring ngono Seliramu ayo Gus. Tresno saksi sih. Tangan saksi sih nggih. Jak tulis gitu
Bakung babuk saking anglere. Bagong yang Sing babu iki sing anggar niku. Pripun iki? Sis? Bakung ada di sana. Ada di pojok katanya. Ya. Monggo. Panangankan alami Gareng apa? Atur suwun. Matur Nggih, suwun. Gareng. Matur nuwun Bi, nggih, matur nuwun Jawa sami-sami Pak Deno. Ora ngira ora nyono. Lagu iki diresapi najan to judule mau tresno sak tangan sisih. Nek diresapi rumangsaku kok nggantes kan Gareng. Oh iya. Iki mergo nganggo cara penghayatan. Iya, improvisasi iki penting. Nah, iki ngene le, kaya ngelingi sing midhangetne iki para-para iki sing akeh banget. Pandemen-pandemen budaya ku wayangan suntuk kok mublang-blang. Nah, iki awake dhewe iki sekolah mangsa ya saya tuwake dikendhoni ngono Kang Gareng. Oh iya. Mula ya kabeh iki kudu didunungke. Seni kuwi rasa le. Mung gumantung sing garap. Iya kabeh iki disadari. Iki malah kepara najan wektune iki lingsir wengi. Jenengane Bapak Abah Karomen kang lenggah wonten dalem engko tasih midhangetaken. Keparenge piye Kang? Piyambake ngersake jineman gathik glindhing.